Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta aja nganti
kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten langkalu mong mimang wektu kanggo brasta nongkar lan nafsu
mantu sagunging pakurmatan kunjuk sangyana para rawuh kakung sumawara putri samudayanipun. Pilut Janggalu nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk katur dumateng ngarsanipun para pepundhen. Para pinisepuh aji sepuh ingkang dahat tuhu kinabekten. Para pambang-pambating praja para nayaka satriyaning negari ingkang rinten kelawan dalu tansah rumeksa dhateng karajaning praja mila pantes sinuba sinukarta. Para ngalim, para ulama, santriwan santriwati ingkang rinten dalu tasumanding kitab Wahyuning Ilahi Rabbi lan kidatos kebdateng manembah kalau panjenengan sami tan kantun para kadang muda werda ingkang pantes tinulat mring sama lan kisah nyawiji ing terah darah Pancasila. Amit pasang kalimat tabik tenabih naila dunimian tolak sari kanthi linambaran trap sila ing putih wiwasewu agning samudra pasemi kangge hamur akan ngatur kula manggondut kadharaken nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ing paminta mugi sih wilasa kawilujengan kamulyan sarta kabagyaan tansah tinedakna dumateng kita sedaya. Datan ketalungan sholawat sarta salam babar pisan kita singgaken dumateng jenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita rantu menggah syafaat saha tulunganipun wiwit donya dumugi ing telahipun. Sajaning para rawuh kakung sumawara putri kasinuba ing karahayon satu huluhuring putih kepareng ing kalodhangan dalu puniki kawula sakadang wijaya laras campur sari marak sowan wonten ngarsa panjenengan semi ing wewengkon dusun Kali Kangkung desa Lebak kecamatan Keradenan tatanan kalih Lora Mustika Jawi Tengah tinimbalan ingkang kesdumuku gati pepundhen kawula ing kinabekten nggih Bapak Suratman Ibu Suminem juragane gedang kinen tono rasa asung lelipur sawetawis tandha yekti ingkang kesdumuku gati ingkang sampun hanetepi darmaning asepuh darmaning katresnan Boyong Basuki putra kinasih nun nggih Bagus Wantara Jinatu Krama kalan putri pinilih Roro Ayu Ririn Retno Ningsih putri kinasih sabden kawula Bapak Sugiyanto Ibu Sri Wahyuni dene Hadicara Boyong Basuki sama kaleksanan kasumbadan miturut adat widi widono ketase lumampah sinengker wonten wewengkon Kali Kangkung Kulwainjing Irang Langkung Tabus Doso kanthi lulus raharja tan mangki pambengan sekara-kara amit amit Allahumma amit. Praimla sak menika rawuh keca lelanggahan kanthi sak merdika-merdikaning kayut seksamaning budi lawan karsa larasaran kawula sakadang campur sari wi saya laras hut Sawanipun para kanca-kanca wijaya laras sing kalodhengan dalu puniki makarti sarengan keluarga agung saking Krisna Audio terus sembah dhuwut ugi kabadhiaken kalian dulur-dulur saking Ngawi Multimedia sing kaya mugi kalian keluarga agung Arsita Lektek atas sembah dhuwut iki sing goyong paguyuban Karang Taruna Sri Rahayu Kali Kangkung sembodo tenan sembah nuwun Angabet Swarawati Rabuhe nyawa tukang bakoh nuntu cacah catur hangga wedok kabeh ya tau manak kabeh
Jon. Saking sisih luar Priyangga, mriku ler nggih, Pak. Leres nggih. Ya. Saking sisih luar Priyangga. Vokalis ingkang sangat-sangat senior ing wewengkon Kutha Ngawi. Pantarane wis renek kabeh. Sekarang sitok iki ngengkel tanggapan aja. Nani Goti saking wewengkon Trinil Purban. Aku gumun biarin orang ketutup to piye. Angka kali Micil saking wewengkon Bangleyan Blora Mustika. Gendok bunga. Ingkang ketiga menika juragan Entung Micil saking wewengkon Sonde Pitungawi. Alhamdulillah saiki ndonge wis ekspor ning Jepang. Raketang sada isine mung siji gowedi. Gendronge sapa? Yayajeng ayu. Yo, Mbok. Alah. Ingkang sekawan menika pidalem sinten pinaring asma saking pundi, Yayi? Niki luwehno. Pinaring asma sinten? Asti. Hah? Asti. Aku nek ora ayu karo rodok suda to Mas aku. Pidalem pundi, Yayi? Saking Karangjati. Karangjati Ngawi. Nggih, sembah nuwun rawuhipun. Mari kadang-kadang bukali jeneng ngaturaken salam pambuka, salam kompak saking keluarga Agung Wijaya Laras. Kasumanggaken monggo.
ngaturaken sembah nuwun ingkang pepindhang para kanca-kanca vokalis. Sampun ngaturaken salam pambuka salam kompakastu. Mugi siwan kula sae kanca mangke nggih pun asung lilipur suka parisuka sesen ingkang angka 3 saged dados senornaning penggalih panjenengan sami. Ingkang sami rawuh dalem Agung Basuratman Ibu Suminem wonten wewengkon Kali Kangkung Lebak Radenan Blora Mustika. Bareng mangke hansekaraken vokalis siji pokoknya wiji kalajeng mbok pilih mangke saking keluarga agung ugi para tamu ingkang badhe nderek ngerjaken swasana katuran nyaket kalian kawula. Kang katemben rawuh ngaturaken wilujeng rawuh laju kelon sasana buka nikmati pasugatan kasamu sumadya lelenggahan kanthi sak merdika-merdikaning kayun samaning budi lawan karsa. Nggih sangka sisih luwer. Ya. Anjakne vokalis sepuh 2,5 juta. Karo dilatih diesel. Tintingane 6 apa, Mas? Iya. No. Alah, wis rasah barang-barangan. Wong telake kuret-kuret kok kudu barang. Aku mbuh, Mas. Aja turu sore kaki derek memuji dedonga kagem Sri Atmaja pinatur kekalih Mas Wantara kalian Mbak Ririn Mbak Retno mugi nggihipun hanggebyur ing madyaning bebrayan agung saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Enggal-enggal saged tata jalma pinaringan putra putri kang saleh lan salehah Mbak Ririn nggih ampun sah kathah-kathah kalih dasa kemawon murwa teges kalih supados boten rekoso Kabupaten Blora Ngawi iki lek ngetokne ragat kon kabeh sak pirang-pirang aja kaya penyanyi lor dhewe omah-omah 10 tahun anake 5 Anake sapa iki? ana dewa kang klacegat nyangking bokor napa bokong niki Londo? Bokonge sapa? Nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar nang rimo nani tak sawang saka pucing rikmamu tumeka pucuke dilam ancutanmu datanana kang uciwani lawan rasan tok saiki iki swara apa to Cutang to Mas bengi-bengi nek kis-kis barang to iki lah ya kaya nang gunung e lah rumahmu ki nang endi iki gak lho iki metu neh Mas iki genti jangkrik ketok iki bengi-bengi kok miso ora warep ora miso kewan wi lho kewan lho wi lho ayo digecek Mas kita player lar dhewe sing nggawa betul lah gecek bae maraswan sesen ing angka 3 lumantar kanca-kanca Wijaya Laras Nduk pun pangarsani Mas Rudi Prabowo yaine sing pundi Mas sing bagus dhewe golek ana sing bagus dhewe ya kuwi nang kisor kono lho Mas sing bagus dhewe butuhe enek apa gak alhamdulillah sembah nuwun lho Mas mbok geret ngalor kleru apa ora mengko matur suwun kok ora cedhok oh juragan ku biasane ngopiah ya iya kuplukan kuwi lho Mas kok kerupukan piye to kuplukan ayo kupluk menika maraswan wonten wewengkon Kali Kangkung Lebak Radenan Blora Nduk nggih wonten dalem Agung Bapak Suratman Ibu Suminem
Tan kantun nderek sliramu pun maraswan seseneng angkot 3 lu salam sik monggo. Nggih, wis tisu ki wis salami Mas aku nek. Ya ora apa wong salam ki sunah kok. Kok lakoni lho. Engko nek jawab salam tak dongakne sing diutang ndang lunas. Lunas. Nek gak jawab salam tak dongakne. Aku nek ndang rabi neh lho piye lagi. Aku nek genah abot wis ndongakne tok diutang ndang lunas ora mbok sokong kapan lunase ngene. Ya wis tak dongakne engko sing jawab salam muga-muga sing diutangi lali. Lah enek neh puene sing diutangi lali. Nggih, saderengipun wilujeng dalu kunjuk para tamu sedaya sugeng lenggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngetok-ngetek utange akeh dhewe. Lah banter dhewe. Ya nganggo mik kok ya ngerti ya ya. Didawuhne napa Mas? Mandiri duwe BRI ana Mas. Alhamdulillah. Kok mindring tok to Mas isine? Mekar Sabtu Minggu Senin Selasa jemah tok nek Brai. Enek kabeh jemah tok. Lah mula bojoku saya gedhi. Gak malah saya. Iki apa Mas? Patah gantuk lawang aku engko mulih. Syukur rasa mulih to. Gak domong aku. Mulih mahlor. Heeh. Mulih mahlor. Oleh malor. Yo. Loro tak iki. Tabrakne gendenge senengane sing nipung Mas. Apa? Garwane wong liya. Nah, ya toh. Saiki tukang Iki live lho, Mam Amam. Live lho ki bojomu ndelok lho. Aja macem-macem lho we ya. Aja macem-macem lho ya. Kesukaan anak lagi terantanan bojo meteng neh, alhamdulillah. Kok gak kabeh, Mam? Kene sinyal yo. Rumangsane. Wong nyayu sing tak tresnani dina wengi wong tak impi-impi aku ora bakal lali wong sliramu bepucane ngati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wengi kan seneng ngarep-arep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno bojone wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kok gawe loro hae yo ayo bareng enek ngene iki ya iso kompak enek sing gak senggak nggih sing di amam tok lho sing gak senggak wes aja udo-udo wis ini dikon senggak terus gak gelem mandek iki Mas ora aku gumun nek ngene iki senggakne iso kompak Ya. antine budal kok diwi-diwi jak semayan wangene ra mekakat petanteni ning kono ya Mas oke lah kula lagi adus ya oh kira-kira engko sing barengi aku sapa renek aduh sing di wegah aku nek kowe jenengan Mas ajeng bareng Mbak Nani Moh. hati-hati lho Mas berakot lho malah aku kok sing dibrakon mangga nona nunu enono kok anggo nuke tintingan lho tintingane kono lho mosok anggo nuke bareng delono lah ya toh ning apa sli rambute tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku karang terang
Emil Purba Dongalan. Yes. Wong ayu sing katresnani dina wengi wong ngimpi-impi aku ora bakal lali mung sliramu Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku rina wengi dan senengku arep sakapan balimu sliramu sing tresno bojone wong liya aku wis kebak tresno nanging ati mbok gawe lara hae yo ya kayak sapi Segak apa? kayak sapi Kok sapi toh? Lembu. oh Daleme mambu. Beda karo sing ngendang. apa mas Sing ngendange kebu. piye nek kebu Bangetan sing bodho. Arep mbok senenono ora apa-apa. bodoh lek Klikah, klikah. elek we bodoh lek Sing nipung, sing nipung. sing ibang nyapa Jaran. kok jaran Jaran ki saka tembung kuda. heeh Kuda ki kudune uda. udah we Lha apa tuman nek jaran katokan tumon? gak Ya panggah giang-giang ngene. aduh duh. Jaran. Ya. MC-ne nyampe Apa? MC-ne nyampe jare Oh, ya ora cetha ki ya. Ya. Ora nyampe. ning ngepas liramu tega ninggal aku layanan padosa hatiku karang Gustiku lan nyuwun ngapura sembahna Sembahun Benani setengah lakon katur sinarus watenipun Yayat Senani Gotik vokalis ingkang sangat senior wonten wewengkon Kedonggalar kancane wis do bakul janganan cek nyanyi ae. Gumenawa. Ora jane jamumu ki apa ngono lho aku. Kawit enom gak tuwek-tuwek pon lungsungi to piye bocah. Lah ya sing orjen lho kan wis pensiun iki jek nyanyi. tuwek si awur pengen